matur nuwun, matur nuwun. Basudewa. Iya iya iyo. Iya iya iyo. Lo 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 lo. Oh lo lo lo. Sing sayang sing rukun. Yen liwat aku kene. Lo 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 lo. Bebekae biyen tak ngeleret. Nang cagak bapak tulisan warna abang tanda isih lega. Jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo atum tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote wong nandang asmara ayo Kebekae nyimpen ati wiwit tembiyen tumeka saiki. Kebekae ikan moko wayah uli nganti kaget rina. catatan sajroning ati dadakan luntur saya marati aku kowe ora dadi garwa mergo biyen ora lerene gubuk asmara ayo Basudewa. sedaya joget monggo ayo si Ais Yen liwat aku kelingan biyen tak keleret. Nang cagak gebak tulisan warna abang tanda isih perawan. jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo atum tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote wong nandang asmara Kebekae nyimpen ati Oslo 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 tumeka saiki. kaya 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 ngilingake Kebekae nyimpen moko wiwit biyen nganti kaget rina. Aku walah malah gayeng nek ora ana penonton jebule sesuk pentas ning alun-alun sing kira-kira kosong sepi ya Mas. malah kompak lah penonton ibu-ibu matur nuwun ibu tunggal kali ibu oh kono ke panitia tukang mulih serik-serik mulih dari rampung Among tamu. luar biasa tenan oh juri
Nganti eneng tembange lho, curi putih. Turi. Kuwi turi. Wong kesenengane. Oke, yuk teruskan. Iya, dari kontingen nomor 22. Ya. Ada Landung dan senior. Ketoke wis tuwek Kowe niki banget nganti ya. ngene iki disebut senior ki. Ah. Dikira senior ki kepiye? Lah ngopo? Telek aku. Yo, Ya. catatan sajrone